Boten parang nangis Pak So. Wis salah ganti kok. Ora asal gantos. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino cet-rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa nek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu cidra ninggal krama malah pilih liya liya sak torek janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mung weling kumring sliramu aja tega welas putra putrimu aku ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo sing kuwasa. Yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rino cet-rucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu cidra hingga krama malah pilih priya liya golek nayu Ayo baleni janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelongso wong ayu mung weling kumring sliramu aja
Aja tega eling putra putrimu. Aku ora guna apa turku jiwa, wis tak trima pasrah karo sing kuwasa. Wis tak trima pasrah karo sing kuwasa. Matur nuwun. Terima kasih. Terima kasih untuk semuanya. Berjumpa kembali.